Yo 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 yo. Ho ho ho. Enjing pidalaku moro tambora beri kena kurung kongkong dinarungi krapyak lan watang anggate kapiyarsa swaranipun lerondake samudara ayo longger sing ati-ati Candra Putra Budaya enjing pidalku murung tambora beri kena kurung ngongkong dinarungi krapyak lan watang anggate kapiyarsa swaranipun lerondake samudara ler ondak ingkang dening samudara kang gambelah wonten sajroning alun kang gedhe ombak kang gedhe ya kira ya iki lole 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 ayo nger iki enggal tampan nono budale prajurit kodhong terus anggap pranglo maju nuju palaksan swara cambuk anitir kaya ing anta ing
aja kaya mangkono lho Ger. Sing ati-ati Ger para prajurit. Iya iya. Nah. Hei. Oh ya. Lo. Hop. Jos. Abel teko ya. Mas Pardi. Saking Dukuh. Oh, sampeyan menika rawuh matur nuwun Mas Pardi rawuhipun. Bisa ketemu lagi Mas Pardi. Yo. Nah. Oh ya. Up. Oh. Ayo lo Mas Tio. Iki piye iki? Pengairan. Mas Hendro. Ala dhisik ya. Jos. Yo. Ahe. Yo. Om. Ayo lo Gita. Goyang Siti. Jos. Putra budaya. Mas operator kendangi jaipong rada unggahna saithik Mas operator. Keplake. Sing kontrol mawon Mas operator. Ayo gro audio lho iki manwe saya kepenak manwe. Anang. Oke. Jos. Goyangane. Mas Dadang Bagong saking Kedung Jangkrik. Barawuh karo menika.
yo. Suwun Mas Dadang. Kanca-kanca kedung cangkring Pager Waja rawuh dalu menika. Ya. Tak sawang mitokne Pak. Zaman tari saka kandewan. Sarawi ngoceh dheweke alih
goyang sini. Owe owe. Tik kopi teko. Dik kopi teko. Tik kopi lho Mas Girut. Pokoke iku dik kopi. Heeh. Iki bapake ya rawuh. Penak nembukne ya. Ahe. Oh ah. Ahe. Oh ah. Ahe. Oh oh ah. Ahe. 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 Asik. Ahe. Tole glonot. Bapak Tole. Delok masih blek. Ah, ah, bening malih bening ta, Don? Yo ah. Yo yo ye ah. Yo yo ha ye ah ye ah. Ya ah. So so o oh o so
Ayo Rut. Ayo Mbah Wukono. Hop. Ayo kira sampun ngaturaken wonten ing dalu punika ya wano. Jos. Ya kuwi lorot. Mas Martin kalian Mas Bagus A1. A1. Proyeknya rame lho. Di Lukas Campur Saringan. Masuk. Iya. Ojo nganti ora. Yo Jos. ayo le. Alon-alon ayo alon lah. Alon man. Iki apa iki mung sing golek. Ayo rek. Iya. Ayo deh. Ya, Ayo. Rodok minggir sithik. Alon-alon bae. Ayo Bar. Kok makan gaji buta we Bar. Iki bae tole. Lunas depan lo Bar. Yo. Aduh. Rasido dadi.